Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh sedaya pamirsa seluruh Nusantara. Mugi panjenengan sedaya pinaringan warasan, selamatan lan kathah rejekipun. Tepang malih kalian jaga horo. Kang badhe betahaken cariyos kang judul Tuyul Pesugihan Dening Yu Tente. Sugeng midhangetaken sumangga. Sejatine nggonku kepengin nginguk kamar pojokan omahe Mbak Yuku parti kuwi uwis suwe. Pancen aku melu Mbak Yuku. Timbang dadi rondo ora cekel gawe, luwih becik ngenger sedulur. Mbak Yuku wonge apian, priya loman. Mung sing lanang, Mas Musriyono liwat medite. Kula yen Mbak Yuku menehi duit, aku digoleke limpene Mas Musriyono. Kadang yen saka pasar aku ditukokake jajan enak, yen mangan dikondelik-delik. Ning saben aku nyedhaki kamar pojokan, yen kebenaran Mbak Yuku weruh langsung diaruh-aruhi sajake kuwatir. Aja angok-angok kamar kuwi, yen ora ada akon lho, masih ora dikunci, aja pisan-pisan ya, tani buka lawange, tenan lho ya. Yen wis diaruh-aruhi ngono, bisaku ya mung mangut, nanging kepinginanku ya kuwi, ora kena dak empet, mosok mandak kamar kosong ngono bae ora oleh dideleng. Mengko aku ra yo kepengin ngresiki ben ora dadi susuwe penyakit. Nduk, ngombengi ana tamu. Ning kowe ora usah gawe wedang. Kabeh tak tandangane dhewe. Nek krungu apa-apa, aja metu saka kamar. Tenan lho ya. Aku mung bisa muni. Iya, Mbak. Senajan batinku yo gumun. Mbak Yuku iki jane ana apa to kok aneh men. Mergo atiku ora kepenak. Senajan wis suwe mapan turu, meksa yo kliksikan. Gek tamune wis jam 10 bengi kok durung krungu teko. Antarane jam 12 wengi. Prungu kaya suarane wong omong-omongan karo Mbak Yu lan Mas Musriyono. Dak wanek-wanekake aku mudun saka ranjang. Kupingku dak tempel ke lawang ben luweh cetha. Ana swara serak gawe jantungku keder. Wes, saiki kowe bocah telu iki dak ngengerne kene. Sing manut golek duit sing akeh lho ya, ben wong tuamu kene tambah sugih. Pun Bu, Pak, moso borongo, kula pasrahaken niki putra-putrane. Kok ora keprungu suara wangsulane Mas Musriyono utawa Mbak Yu. Kawit mau sajake wong loro mung meneng. Let sedelok keprungu suarane bocah cilik pating cuwek. Ora genah ngomong apa, malah banjur keprungu cekikian. Gawe kitokku mengkorok. Aneh, kok ora keprungu suara apa-apa maneh. Kelebu Mbak Yu lan Mas Musriyono. Mung keprungu suara kemlebate sikil tumuju menyang mburi. Bar kuwi terus sepi. Karo ndredeg aku bali munggah ning ranjangku.
sewengi malah mung krisikan ngarepake subuh aku lagi keturun. Tangi-tangi wis kedisian Mbak Yu utak-utek ana ning pawon. Aku karinan, awakku lesu uga isih krasa ngantuk. Ubar resik-resik awak. Nginguk Mbak Yuku jebul lagi gawe bubur. Kek kanggo apa? Esok-esok wis nganggo bubur Mbak Yu. Sepurane aku kerinan Mbak, mergo aku kangen ngomah, pengen sambang apa oleh Mbak. Karo uwet ngudek bubur, Mbak Yu mangsuli sajak menging. Wong wis arep poso, mesisan mulih riyoyo, ben sing ana omah dioleh-oleh sandangan, santek nosek to. Bisoku yo bung apa jari. Wong pancene aku manutan marang Mbak Yuku. Bubar noto kamar, aku melu tandang gawe ana pawon. Goreng lawuh sarapan. Mbak Yuku isih uwet madai bubur sing wis mateng ana panci ceper. Gedhe terus ditepasi bendang adem. Gawe apa to, Mbak? Aku kok bertakon karo uwet tandang gawe. Wes rasah kakean takon. Sepenting kowe melu aku mangan warek nyandang wutuh ora beres. Aku malah saya bingung. Mula timbang disarawe maneh aluwung meneng. Ning batinku tetep mikir, jane Mbak Yuki ana apa? Kok nganeh-aneh iki dina iki. Turun ilang gumunku, bubur sak panci ceper gede mau dening Mbak Yuku dikelom lebu maring kamar pojok sing aku durung ngober nginguk mau. Jane aku kepengen ngerti ning mergo wedi mulo yo mung trimo meneng. Rada suwe Mbak Yuku ana kamar pojok kuwi. Bareng metu langsung nuturi aku sajak setengah ngancam. Tenan lho, aja pisan-pisan wani cerita marang sapa wae. Yen kowe isih pengen melu aku, wis tutukno, lehmu tandang gawe. Aku mengko sarapan ana pasar ae. Ubar atus Mbak Yu terus mlebu kamar. Dan langsung pamitan arep budal menyang pasar. Aku dewi nganti lali kok ora takon menyang ngendi Mas Musriyono kok ora ketok. Mbuh nak wis disiki adus terus budal barang Mbok Yune. Aku ora iso ngurusi tiwas nambahi pikiran bayi. Yo wiwit kuwi Mbak Yuku saben esok uwet gawe bubur terus dilebok ning kamar pojokan kuwi. Mbuh dikapakne bubure kuwi arep tak takonke aku ora wani. Ing sawijining esuk nalika Mbak Yu toto-toto arep budal menyang pasar, dheweke meling. Sri, gawekno bubur kaya nek aku gawe kae. Selehan kaya biasane yo. Terus lebokno kamar pojok kono. Nek weruh apa-apa wae aja pisan-pisan wedi. Kan gawe kagete bocah-bocah kang ana mburi kuwi. Wis gak ndang tandang gawe. Saiki pasare rame. Tukune terus kebak wong lho. Mungkur Mbak Yuku aku njengir karo mikir-mikir. Gek sing disuguhi bubur ki ya sapa to? Senajan aku gumun ning ya meksa tandang masak bubur. Bareng wis mateng bubure tak wadahi lan tak kipasi tiru-tiru Mbak Yuku. Karo rada minggrang-minggring aku nggo bubur sak waskom. Gedhe caper menyang kamar pojokan. Setengah ndredeg aku buka lawang kamar kang rada peteng mau kuwi. Senajan remeng-remeng aku bisa ndeleng kahanan jero kamar mau. Bareng kang dak deleng wis terwaca aku meh bae jerit kami gilen. Ing pojok kamar mau ana sesawangan medeni
bocah cilik-cilik telu udo mlejet runtelen karo sajak sambat luweh ngringik-ngringik ning jalari kitok mengkirik dak wanek-wanek ake ubur dak selehke ngono wae. Aku gagian mundur karo nutup lawang kamar kuwi. Aku ngebur ake bokong ono kursi noto ambekan lan pikiranku dumadaan saka jero kamar mau krungu suarane bocah kang pateng kempriyek sajak kaya podo lagi mangan rebutan ngono kae malah podo cekikian menawa wae seneng disuguhi bubur anget kuwi mau. Wiwit kuwi Mbak Yuku saya sugih sawai tambah akeh tokone laris ora mekakat pokoke Mbak Yuku peceh bondo dunyo nanging Mbak Yuku saya suwe awake malah saya kuru tur pucet ning mergo ditutup dandan sing larang regane ya ora pati ketara nemen-nemen. Sawijining bengi aku kebelet pipis. Aku metu saka kamar arep menyang jeding. Lakuku ngliwati kamar pojokan mau. Jantungku kaya mandeg bareng krungu suarane Mbak Yuku ang sajak kelaran ngerintih sambat-sambat. Wis leren to. Aku wis ora kuat. Ojo terus nyeroti ngene to. Kecah telu kok mau gentenan. Wis yo. Aduh. Awakku. Lebar ngono keprungu suara cekikian sajak kaya kesenengan. Meh wae aku arep mlebu kamar mau. Nek ana rasa tiba-tiba mengko gek Mbak Yuku malah muring. Mula aku terus menyang kamar mandi, pipis terus balik ning kamarku. Metu saka kamar mandi, liwat kamar pojokan wis ora keprungu suara apa-apa. Nalika aku nempel ke kupingku, ana lawang kamare Mbak Yuku. Keprungu suara kosak-kosike Mbak Yuku karo Mas Mustriyono. Wis Mas, aku wis ora kuat nek ngene terus. Ora kuat. Keprungu suarane Mas Mustriyono sajak maido Mbak Yuku. Yo, kowe kudu gelem nglakoni. Iki wis risikone. Yo kudu ditahan. Wis rasa kakean sambat. Suwe-suwe aku lagi ngerti. Menawa Mbak Yu lan Mas Mustriyono golek pesugihan ngingu tuyul telu. Sarate kejaba bendino bubur kanggo pakan tuyule. Mbak Yuku kudu nyusoni tuyul mau. Dak bayangne mendah kesiksane Mbak Yuku nalika nyusoni tuyul telu ana jero kamare tuyul kang reget mau. Mbak Yuku bandane ampir mewer. Keceh duit kebokan ning awake saya kuru. Ki apa gunane ana donya iki? Sajake Mbak Yuku kena pengaruhe sing lanang kang pancen ngongso-ngongso kadonyan nganti gelem korban kaya mengkono. Tekadku wis gilik ora peduli risikone mergo ora tega dulu panandange Mbak Yuku. Mula nalika omah pinuju sepi antarane jam 10 awan aku wis siap yang krengake banyu panas ana dhuwur kompor sak pancine. Alon-alon aku buka lawang. Kamar tuyul kuwi tak buka karo Mas Padhekake. Kang tuyul-tuyul mau lagi kruntelan turu. Tepati mergo wareg mangan bubur. Persis bocah balita sing udoh blejet. Ora lanang ora wadon. Cangkeme malang irunge nyepur pesek kepara rada mlesek matane mendulu senajan turu tetep kaya melek ndase gundul mlontos kupinge ombo jebebeh wis jan gawe awak mrinding tenan lawange tetep ora
tadak tutup karo rada ndredeg, aku ngangkat banyu sak panci gedhe saka dhuwur kompor kang isih panas mongah-mongah. Lakuku ora bisa rekat mergo nggawa abot, atiku terus neraktap, jantungku nitir. Bareng wis tekan ngarep lawang, tanpa mikir akeh-akeh, banyu sak panci kang isih panas mongah-mongah mau langsung dak siramake menyang dununge sing lagi padha turu kruntelan kuwi. Keprungu jerit sesambatan. Aduh, tapi panci langsung tak buang. Aku bablas mlayu mlebu kamar. Ambruk ana ranjang. Ambekanku mengos-mengos. Pikiranku semprawut. Bareng wis lendeh, aku wis siap dadake mbok apa bakale mengko. Cing baku Mbak Yuku ora kesiksa terus-terusan. Yusoni tuyule kang dilani mau. Karepku kepengin deleng tuyul kang mentas dak siram banyu panas mau. Nanging isih lagi jangkah metu saka kamar, wis kedisian Mbak Yuku mulih karo petrek-petrek nesu-nesu. Tri, mergo tumindakmu delengen, delengen iki tanganku mlonyoh kabeh. Beh, nek perkara tanganku mlonyoh, iso-iso tak tambani Sri, ning rasakno dhewe akibate tumindakmu mau yo. Aku mengjengir ora bisa kemecap. Ngakoni kesalahanku, ning gage ndak bantah dhewe mung kuwi mau mergo aku ora mentolo marang Mbak Yuku. Loh ku wis ora kena dak bendung maneh. Ternyuh ngrasake panandange Mbak Yuku. Mula Mbak Yuku dak cedaki, dak rangkul keket karo ngebrolne tangisku kang saya dadi. Sajake Mbak Yuku wis ora nesu, malah melu nangis karo ngekep aku. Ngene iki, ramung nuruti masmu tondo, nganti awakku dak sorohne mergo dunyo. Batinku meksa, umun ora uwis-uwis, kok semono sengsarane wong golek pesugihan. Sing dak guyang banyu panas tuyule, ning Mbak Yuku kok melu kesiram. Ning sing dikorbanake kok Mbak Yuku, kok ora Mas Musriyono kang sing niat golek pesugihan mau. Sorene nalika Mas Musriyono bali saka pasar langsung ngamuk. Untuk mono aku entek ngamek orang golek. Kowe pancen menungso orang ngerti digawe becik, hah? Orang opo, mangan warek nyandang rangkep, duwite cukup. Nak wes bubrah ngene opo kowe gelem tanggung jawab? Ayo, omongo, keparat kowe. Mergo wes ora kuat diunen-uneni kasar, diundat-undat kaya ngono aku mlayu mulih. Selagi ne pitik bae bisa eker-eker. Mosok aku ora bisa golek sandang pangan yen ora ngenger sedulur. Nanging senajan saiki aku wis ora ngenger Mbak Yuku, tetep bae aku mertak nikahanane lumantar rewange kang cedhak omahku. Aku mergo ora tega jenenge wae sedulur tunggal welat tur mung loro ndil. Bubar kuwi bandane Mbak Yuku saya susut. Tokone bareng jarine sepi. Nanging Mbak Yuku malah sehat, ora pucet pucutan meneh, lan saiki wis tambah lemu. Rampung.